Siapa deh? Awakmu kok cilik banget, nggak nanti minum vitamin tuh? Enggak. Memang diet. Enggak juga. Ngenes lagi. Ngenes ora, apa jadi biar stunting. Oh, enggak. Dijal. Lole Ting bang cempaka. kuwi lah tembange iki nggih gamelan, bukane bonan. Glung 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 pling glung glung pling pling plong pling plong pling plong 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 tete. Tapi sing apik yang terakhir kuwi. Tete lonte. Apik kuwi. Tahu lah ngono gawe lho Pak. Coba Dek, ayo coba. Ayo. Asli makan jogo Mas. Sang Dewi katon lam-lami hamba termawani. Stop. Dek, kalau sini nyanyi, kamu pakai teatrikal, Dek. Loh, gini jalan. Ulat-ulat. Berarti teatrikalnya ada. Bapak ngene aja ngene. Ulat-ulat gini mau. Bisa ya? Ayo coba, ayo. Ini Bapak nih. Teng, jajal Dek, tak contoh Dek, coba. Teng, yuk. Oh, iya. Enggak, bukan. Sang Dewi, coba. Sang Dewi katon lam-lami hamba termawani semi arom bangi melati dasar kulan nindatari. Yo, tangane. Lek sindir ki istimewane sih kok Mas. Iki rasa ngedit bokongnya wis cemepak. Bagas setia Tangane ulat-ulat. sasat abioring kancipta Muter. Oh, angel kan. Kan muter ono nang ini arek. Sing gamplang ngene iki betul ya ngene. Ngene betul aku ngene. Lah iki Kaya layangan kebukan gampangan. rene iki muter ya rene. Ngene. Ngono lho. Kok rene muter ngiwo ngene iki terus Lah, olah maido. Kuyuan. yo aja Lestari. Sekali kadung Indonesia. Ya, yuk kayak apa? Dados yuk. Iki lho. Percaya, beres.
ingkang menggugati Lestari. Sampunipun mangke tembang ingkang dipun sarani Mbah Imas lan Mbak Bibit mangke khusus panjenengan kedah ninggali tembang kagem temanten sakloron. Wah iki spesial mangke wonten tembang khusus kagem Mbak Ali kalian Mas Ana. Digawe rancak, digawe rame, Mbak Bibit, Mbak Imas, yuk kaya apa langsung Taman Juruk, yuk dados. Kebak Turki aja nggo sik. Kok kebak Turki lho, Mas. Kowe penak oleh meneng.